Aku giting ngene iki aku. Nyapa? Nyambutke sul bojoku mesti ngene iki aku mesti. Rupamu kaya tingno kaya. Lah wong bocah ayune tanpa cacat musuh kowe modelmu kaya tumpeng ngono iki. Kowe wis dipelekne aku elek. Lah ngapa? Wong ki urung mesti lho, sok kalau wong wedok ayu ki seneng karo wong lanang sing elek, sok kalau ki wong lanang sing ganteng seneng karo wong wedok sing elek. Apa buktine? Mergo enek jarine wong Jawa ki wingko katon kencana. Dalam bahasa Inggris beautiful because of love. Woi. Loh, cantik tuh karena cinta. Ngono lho. Tak omongi kowe. Beautiful because of love. Iya lho. Ya apa kuwi? Loh, engko tak WA. Kowe muni ngono ya iku dosa. Jale to, bocah putih kaya ngene ya. Ha mbok bojomu kae nek pengen delok wong luwih ayu, bojomu didandani supaya ayu kepiye? Lah iki tak suntik putih kok. Ngono. Lah kok malah sing putih patane to. Kene iki lho. Pak Dek Kludo, Pak Dek Klidik. Ya. Biyen tak kandhani takon nyonto ponakanku niki to, Mas. Nggih. Irunge yo mbangi, Nggih. janggute yo nyatis. Nggih. Iki lho, dadi irung bangir. Bojoku ndek iki tak suntik bangir. Lah kok obat iki ora maju malah ndledek. Dadi Rata ning kiwa nengen ngono. dadi irung sing meklok kaya lawa. Ora sembrono. Siap ya, Dek ya. Alhamdulillah pangestu sae. Ya, Sak ya, konduripun Pak Dek. Aku urung iso mulih mergo ki rung bar kula isbar aku mulih ngono kok sak untuk. Yo kerja dhisik. Maksud iki pawartosipun Pak Dek Kluthuk samenika pripun? Apik Nduk, apik. Alhamdulillah. Guru-guru sehat nggih? Bluk guduk saiki wis duwe bluk gundulmu wis. Lah yo bener no. Lah iya bener to ya Pak. Bocah ki nek cerdas ngeten iki. Lah kok cerdas piye masamu? Umpama pangapunten Mas Purbo. Nggih. Ngeten iki nek sarimpit. Teko. Niki nek umpama ditakoni. Nggih to, ora usah ditakoni. Nek nggone manten ki nek nyandra mesti apik. Nggih. Lah punika kala wau jengkaripun temanten kekalih. Jumenengipun Pak Klitik kalian Bu Klitik. Lho kepenak to? Lah menika to wau to. Jengkaripun temanten kekalih ingkang sampun kacinandra asmanipun nggih menika Pak Purbo kalian Bu Purbo. Penak jajal nek karo kuwi. Tumapaking adicara pinanganten kekalih dipun panggihaken sineksenan para wadya bala ing samangke Pak Kluthuk kagandeng kalian Blukuthuk. Gak penak. Ora penak to. Gak aku gak. Gak penak ngono. Pancen bojoku kaya kutuk benguk. Manusane ngaturke panuwun. Alhamdulillah ngaturaken matur sembah nuwun dumateng Bapak Ibnu Alfandi. Betul. Ingkang sampun kersani bali kawula. Tebih sangelah dan pacitan. Betul. Mugi-mugi ana ing panggalih. Amin. Dalam rangka Ini pelestari budaya Nduk. pelestari budaya. Sinergitas Wajah. dengan Provinsi Jawa Timur Nggih. Dinas Pariwisata dan Kebudayaan. Kebudayaan. Nggih. Mugi-mugi lestari terus budaya Amin, amin. Indonesia terutama wayang. Amin. Ngoten. Dan juga ini pondok pesantrennya juga semakin maju. Amin. Gak iso. Mendidik- Gak iso. Lek pondok iki bakal ngene lek maju ndak iso, Nduk. Loh, Iki Piye, Pak? Bangunan Al Bukhari iki maju iki wis pembangunan pesat. Ini juga nanti buat santriwan-santriwati. Ora iso maju mek ngene. Loh, piye to kuwi? Kok lek ngetek maju kok dalan entek ya depan-depan wis entek. iki piye to, Dek? Maksud iki Tokno, masmu iki mau kakek ngombe pil cengoh. Dadi oh enak. ngomong ora notok. Mbak yo pil pinter opel cengoh iki nambah-nambahi. Nggih, alhamdulillah saged sowan wonten wiki ngaturaken lajeng dalu sugeng dalu Bapak Ibu sedaya kadang masyarakat Sampung nggih. Sampung Nduk kene Nduk. Ah, Sampung jan. Kene iki ana nggon destinasi wisata nek. Nggih. Ki nek rono terus Rono kuwi ya terus. iso kae Tugu Reyog sing gedhe lagi viral kae. Nggih, monumen. nembe Monumen. dados. Jur nek kepengin dahar kene rica-rica mentok. Dasun kene ya ana. Wonten. Oh nggih. Wah, tenan. Wajan. Masmu Mriki ki lengkap. dengi ora telaten ngenteni nggone budhe kuwi nggon rica-rica mentok kon jiko dhewe Mas ning mburi. Lho nggih. Wah lah niku kalih Langsung. Lumamen to. Sing urip niku kelok rokok iki. Malah kaya garang. Sampean ki rahab no kaya Oh, Nduk, nembang Nduk, nembang Nduk. atur ki apa Nduk? Ben kepenak Nggih. suasane ben Nggih. anyep ngono. Oh ngaten. Nggih. Niki ponca sing kang pripun? Loh, Loh, Kyai kene iki lunak Nduk. Jijak breng-brengan ya kersa. Kersa. Jijak Halusan. nyampleng-nyamplengan ya kersa. Lho. Kersa. Lah niki nek sekejane Pak Ibnu niki. Oh, Pak diaturi Alfandi. tindak sini. Lah nggih, Oh, lah dereng ayo. to Siap, wau. siap. Ayo, Mas, Mas. Dereng Mas. to. Lah nggih Ya, niki kene, Dik. yang utama kok nggih. Monggo Bapak Alfandi. Monggo, Mas Ibnu. Monggo Mas Wandi. Luar biasa. Piantun Iya, ke itu. ngaten iki lho. Lah
Nggih, wonten sawontene ngeten iki. Gagah gede dhuwur. Bagus. Lah ya nek dipajang ki lah ya patut. Ning urung payu. Oh, dereng. Heeh. Berarti elek. Paham bener. Waduh. Engko nek Atos omonganmu. Engko nek angel-angel tak ning nong ning. Lah lek ganteng ora payu lek elek to. Oh iya. Lho sing wis payu berarti ganteng. Oh iya. Kowe iki payumu mergo mbiyen kepepet. Kepepet gundul mung digrebek kok. Ora ya bangga. Papunten Gus, papunten. Nggih. Ini Ganteng malam kok. momentum yang bahagia. Nggih. Tidak ada atribut apa-apa, cuma Iya, yang kita sampaikan atribut pelestari budaya. Yes. Mula kekompakan panjenengan kalih Keng Rama dan ada dukungan mutlak dari kepemerintahan daerah Nggih. Kabupaten Ponorogo, mula panjenengan saged lenggah. Alhamdulillah, amin. Ini amanah dan juga kepercayaan dari masyarakat. Siap. Nggih. Pun derek Gus, panjenengan nganti Nggih, pripun? saking pacitan Nggih. kok dipun ginakaken kanthi prayoga. Nggih. Nggih, Nggih, maksudnya. Loh, Aduh, ini kan bahaya loh, ini kan dereng anu, Nggih. durung Pengalaman. takon cedak sampean kuwi takon latihan. Ngeten. Latihan. Ada pepatah mengatakan Pripun? tak kenal maka tak kampleng. Tak sayang. Tak sayang. Lek sayangnya kena menakir di kampleng sisi. Sampean wae, Mbak. Sampean wae, Mbak. Coba. enggak Ya, ya. Nyanyi, Niki Nggih, nyanyi. nembang. Nembang ngene Mas Ibnu. Ambiaran menapa Ngrasakaken klasik? tembang napa? Kedahipun nggih Kalau niki duet. boten saged nembang, Oh, tapi ngoten. biasanya gadah lagu sing selalu dinyanyikan. Oh. Iku judulnya Gala-gala. Waduh. Nah, iku Nah, saged. niki. Menika gala-gala mboten saged menika dipun gantos segala japo. Kalau jabul lah dagelan Jawa Dagelan Pos. lawas biyen. Oh, sabu. Enggak apa-apa, nanti bisa Siap. disampaikan, Gus. Boleh. Siap, gala-gala. Nggih. Kok panjenengan remen dengan lagu Gala-gala. gala-gala itu? Pak? Karena di tengah-tengahnya ada sing lucu loh, cilik-cilik, ini dadi kiai wih, lek gede dadi apa wih? Oh, senggane niku. Maksudnya Senggane. ada edukasi yang positif. Betul. Nggih, nggih. Mulane lagu kuwi hati-hati, Mas. Kaya lagune anakku sing naik kuda istimewa, kududuk di muka ngono iki gak apik jane. Tapi ora yuk dilingguhi. Mukai maksudnya ngarep lho. Maksudnya ini nang ngarep kok. Lah yo ora iki yo ning arep kok ora ning mburi. Pas mengo Nggih. Pun monggo. Nggih. Gala-gala nggih, Gus. Baik dulu aja. Nggih. Coba Mas, Monggo. kote Mas. Kula niku jan Pak Dewan kan ganteng. menika ugi wonten ingkang kintum salam dhumateng Pas Alpandi. Nggih. Pak Carik Pager. Weh. Oh, nggih, Pak cari pager. Nggih. Nggih. Ugi katur Pak Ibnu Multazam. Siap. Derek Mungon. Duet Nduk karo Mas. Mas Nggih. Dewan Nduk. Monggo. Gala-gala. Korte, Wes rasa mbok warai ku. Lihe kok. Mbok menawa. Anu kontrin, Mas. Kot. Nah. Nggih. Orasi luar biasa Yang- nyanyi jebule nggih. Sembah istimewa. nuwun, sembah nuwun. Ya Gus. pangapunten Mas Mas Ibnu izin karena Mas Purbo ini nun sewu kaget mirengaken swanten jenengan. Nggih. Ini Izin, salah izin. satu apresiasi kenang-kenangan dari Mas Wah, Purbo. nggih. Apa itu? Kagem panjenengan mugi-mugi saged. Lah. Iki cok ngawur. Garwe. Bantale Mas Purbo. Bantal kok ya. Bantal ki saka tembung ngilingni. Sebagai Apa? dewan ban ki bantulah rakyat-rakyat kecil. Lah tali di tali. Tal ki tali silaturahmi aja sampai ditinggal nih. Oh, betul. Ya. Bocah kok apa-apa iso. Ya, masa? Batal banget ya. Lah pokoknya metu Bocah dhewe. iki. Makasih Ki Gus, Terima makasih kasih. jangan. Tepuk tangan Matur kagem Mas Ibnu. nuwun. Luar biasa. Pak Pandi. Pak Wah, Pandi. jan-jan tenan Matur tenan. nuwun sanget. Lah kula tingalino karakter beliau itu jinak-jinak merpati. Kok saged ngoten, Mas? Lemah lembut, Oh kalem. nggih. Wah, tidak terlalu banyak gerak. Betul. Kalau cara wong wedokno jinak-jinak merpati enak. Jinak-jinak merpati pripun? Dicedeki ngado, cedeki Ah, ah. ngadong, kan nek nggon peteng dekem tadi ngono ki. Dekem Kok kaya apa lho? Bisa dekem. Ya, si ana wektu, si ana wektu, si ana wektu. Tasih nggih. Ya, Nggih, ya, Gue nggih, masih banyak, Pak. Oh, Waktunya Oh, banyak. saman sih, saman sih. Oke, nggih. Ini wae. Iki karo aku wae. Coba sik. Kamu, Duk. Iya. Sing rodok suweger ki kae karo kae. Nih. Wah, lah aku malah bawa MBG. Kok EBG piye kok? Coba payuh ya Iki ampun. malah- Makan. Iki malah kakean gizi. Yo, lah yo ngene iki tok empuk to, Dik.
Wis dinikmati wae. Apapun bentuknya seorang wanita itu harus penuh dengan syukur. Ya tapi ya Wong sing cilik wae pengen dilemokke ben ketara sehat iki mbasa lemu kok iso malah mbok tampik. ya tapi ning omah lemu ning kene mbok lemu ya bedu. Ayo bojomu kon diet ben kaya adimu wedok ki. Lah wis takon diet wis sukses cilik awake tapi ndase mbah gedhi. Oh, ya kuwi sombong kuwi bojomu ki lho. Coba kene. Malah lho. Cuk ya guyu kowe. Wong lemu ini lek guyu geduk. Lemake ngene. Lah aku dhewe mbok kon diet. Sampeyan nyuwun pirsa ibu-ibu sing lenggah kae. Kae yen wong piyayi nun pangapunten Mas Dalang. Nggih. Nek dudohke piyayi putri lemu ki dudohke yen pikirane jenjem atine ayem. Nggih. Lemu Iya. terus lanang kuru-kuru ngenes gitu. Ya ora mungkin nyapa kok ngenes. Tapi mikir wong wedok. Ahli tirakat. Nah, Sampeyan ki piye to njaluki Mas? Aki ngetokke lek mu ngopeni. Rasa ngetokne iki segedi ketok dhewe. Lah mulane lha nek aku kuru prayo wong prayo mesakne wis bojone kaya ngono. Kuru sih. Sing wedok kuru sisan. Lah yo ngene iki lak seimbang. Yo bersyukur duwe bojo lemu. Ya. Papakan sithik ya Kaya lemu. ngono kuwi kok. Iki Ngono kuwi lho, Mas. Lemu tapi kereng maksudku. besok nek awake dhewe duwe anak dijenengke anu ya, Duk. Pripun, Mas? Dijenengke Kelut. Kelut. Kaya gunung Kelut gedene tur duweni kawibawan. Anak ki nek duweni kawibawan, kawibawane ngungkul-ungkuli gunung Kelut. Nggih. Sampeyan anake jenenge Bledek. Kok iso bledek? Kowe iki ora sembrono. Kowe ngambar kowe lho, Mas. Bedhe ki nyapa Mas? Dadi sing Nyapa lah nek aku karo iki wis pas tok. Duwe anak apa sok awake dhewe tumbas montor, Nggih, mas kawine Mas. sok tak tumbaske Sogun ya, Duk. Nggih, Kang Mas. Engko anak pertama tak jenenge PCX. Wow. PCX Kusumo. PCX khusus. jeneng Apik. Anake nomor si ajene PCX Kusumo. anake dhewe sampeyan dijenengi Herek. Dadi tok. Rados kuwi kok iso. Rombongan Ngono, Duk. CB. Karo bawa Nduk, bawa Nduk. Ya wedi nih sampeyan. Elok wis manut. Tentang gula kena sembarang. Nggih. Masalah lengan ini. Kene. Oh iya, request pangku ngono ta, Mas. Kose. Pamintaku Sing tak gandeng sikile kaya ngene iki lho. sikil matamu. Lah kuwi ki Kuwi tangan. Lah dijini Tangan kok sikil mangsamu. Megah. guyon. kuwi engko nek nesu malah Guyon. repot lho, Om. Nek bojoku nesu, iki meneng terus sare. Lah iki bojoku lek nasuki mekrok ngene. Mangsamu klarap lho kok iso. Kaya nesu kok. Kaya apa lho? Aku ki bangga sayang karo sampean. Lima sito ase Mbok ijol. ora Eh, bagane dhewe-dhewe ya. tak wis 200 ijol ya. Kok tombok Mangsamu Ayo, kok tombok. enak piye mangsamu ki. Kowe iki lho enek aku kok yo menjaga perasaanku. Kowe go wedi nih lah. Ini maksamu kowe ki mau bagus kayak bagus. Mas Luduk, bojo cilik iki golek-golekane penak. Enak. Nyapa kowe bojo lemu kok? Lah Ndak bojo ngarep ngomong apa. bojo karo bokot tok ora nek bedane. Dulu nih. Bagus. Kaya wit sing Aku sakit hatiku. loro ya priksa. Sakit aku megah aku wis arep ning. Ben loro sing Kayak ngono lho, Mas. Lek loro sing nemen tak golek sing liyane. Pengkhianat kowe. Kaya ngono kuwi lho, Kurang bojomu ajar. kaya ngono ki ya tresno lho, Mas. Mas Luduk, Dalem. yen nate mirengke dawe Pak Yai, Nggih. garwa kuwi sigarane Nyawa. nyawa. Wanita kuwi wani ditata. Ditata. Ya. Jur nalika kowe mbok suwun nggone wong tuwa, Iya. kuwi yo tetep dilandasi kanthi ati wiwitan saka tresna. Iya. Terus saiki mbok sia-sia, mbok undat-undat, mbok undamana. Jur kurange apa? Jur saiki sing dadi perkara ya apa? Iya. Aja mbok gawe lara, Mas. Kuwi wanita duwe lara. Nek kowe ora tresna, titipno ning bale desa. Ndak ingin tak titik ning bale desa malah dipek kami tuwa. Lah kami ngomong gragas. Kami tuwa.
bojomu ndak istimewa. Ngapa? Ternyata lebih istimewa pasangan saya. Istimewane nopo? Piye jajal? Gak ada HP bener. Wis dudu ada. Ora apa-apa. Tahu Aku pokoknya Pak Dalang. Aku sesuk golekno bojo liya Pak Dalang. Dudu tibake. Apa? Punuk. Masamu anak nuntono apa? Lah yo ngarep mburi enek lho. Ayo kono karep kono lho. Tak ngerayah kowe kancane. Golek vitamin ya. Rak iki dhewe-dhewe rupa nggo werga. Cego nggo rupa. Lah iya iki tunggale kuda nek Dilman mau. Kaya Kaya apa? Kaya apa? kaya ula. Ya, Wong apa ya? kene iki wis atut runtut tansah Reruntungan sayang. lah kok tanganmu karo tangane dhek iso beda ngene. Lah nek aku ki lho bolak-balik padha. Kuwi sing diarani keluarga yang kurang kreatif. Lah apa? Aku ki keluarga yang kreatif, bojoku putih, aku ireng ki sok men duwe anak kaya ana uling. Ki tlusu-tlusu. Wong edan. Lah iya. Aku gandrungan to. Rencanane malah awakmu malah rencanane awakmu tak gandring, Nduk. Gandring skill. Gandring iki diserekel iso. Kowe mbiyen katon. Sampean mau kesini udah mampir Iya. di mana? Bubuk di pundi, Dik? Saya bubuk di hotel dong, Mas. Oh, sampean mau. Sama Tak Nduk. kirimi steak mau Mbok Dahar kok. Iya sampun saya. Hamburger Mbok Dahar. Semuanya. Sing terakhirmu tak tumbaske spaghetti karo hotdog. Semua pokoknya sampun tak maaf. Haram. Hodok iki haram. Lah wong tunggale spaghetti kok haram. Hodok iki haram, kuwi kucul ke sini. Nyapa wong? Hot ki apa? Panas. Dok. Anjing. Nah, berarti man krengsengan gitu. Lo karo. Sing sepatu tantekne. Sama aja bubuk ning hotel, iman-iman ning pom ya, ning pom. Kayak sopir dok. Sopir ndok kan anggermane ning Ya ben Jadi aku ki Aku pengen bojomu ngrungokne suara. apa-apamu to. Aku pengen ngrungokne suaramu sayang. Hmm. Ing sarina sawengine. Ya apa to kuwi? Kok iso kok ngono ki ngopo? Wis manut ta bojomu kae lho. Mulane to cengetne bojone wong liya. Moto aku nyawang kono ning atiku, Nduk. Tetep ning kono. Ya ning kono. Weh, iki paribasan rumput tetangga lebih jauh ki yang ngono kuwi lho, Mas. Bojo kowe rumpute jemburu. Wong edan. Malah tekan ngendi-ngendi. Suket gajah niki tandus suket gajah nggo pakan sapi niku. Layakno bojone kaya gajah. Tak suket gajah. Ya Allah. Teko apa iki? Kayak piye kok di mau? Ing sarina. Ing sarina Suara. Lho Mas Glodong, bojo suarane apik kok ngono disia-sia lho. Nduduhke rasa tresnaku sampean wis tak tukokne kenang-kenangan dimen awake dhewe iso urip ayem tentrem, klambiku iso halus, Nduk. Iya tak tumbasne. apa kan? Setelika iki. Oh, ndas sing goren di Pak. Ndas sing goren. Kang Mas. Piye, Dik? Umpama aku iki dadi gamelan selentem. Sampeyan dadi apa, Kang? Cek iki kowe ngejak nggae bahasa penak iki. Cek piye-piye? Tuh. Iya to, Mas. Yo wis iki kae wis cilik ambek sia-sia iki lho. Piye? Ketoke sik cilik ya asam urat. Itu asam urat. Upama sampean dadi slentem, aku dadi rancakane, Nduk. Ya Slentem kae yen tanpa rancaan ora iso muni. Wondene kaya tresnaku lan tresnamu kuwi kudu nyawiji antaring slentem lan rancakane. Masya Allah, Jan. Mas. Yen dadi gonge, Kang Mas. Yen sampean dadi gong, aku sing dadi gayore. Iya. Gong kae iso muni yen digandulke ana sak ngisore gayor. Mula wondene kaya tresnaku lan tresnamu gumandul kaya tresnaning gong. Mas. Allah. Umpama om dadi jidor. Kasa jedon. Jedone sing bener. Nah,
Aku tak dadi sing nuthuk ae. Dadi nggonmu tak tutik maduk duk duk duk. Oleh sia-sia lho. Nduk, terus Nduk. Ya. Kalau lolak iki lho. Teko endi? Ayo kowe mau lali apa piye wis Nek genar tekan jam ono. lali ning kene kok iso. Jadwal. Datan kenggang sarambut caketing Kamu hati. malah tenang. Ya tak terimane duwe bojo ya ora kelar ngadeg. Ajak lu. Ngono ngalok aku iki kasamurat. Kono ya ngadeg suwe gringgingen ngono wesane kok. Nek lungguh ngono jan kaya blantik karo peduse. Wedhus piro? Wih, wedhus piro apik narepe njaluk. Ngono tilane kaya ngono kene bojomu tilane kaya ngono ki lho. Lek ngene bojoku ya apa? Wedhus. Iya. Deng. Anjen iya. Ya belani bojomu dhewe ngono kok ya. Ora. Sing kaya wedhus aku, sing kaya wedhus aku. Sampean kaya sing ndek wedhus ngono lho. Sampean aku dhisik sampean sing ndek wedhus lah, sing kae srindile ngono iki. Kok serine go wedi ngene. Yang cedak tansah mulat. Ya, terakhir. Ya, ayo. Sida asih Ya, diajeng. Pindha mimi lan mintuna. Yuk, kamu. ayo bareng Kang Mas. Iya Kang Mas. Hana Tapi gimana yo kok? Sida Sida hasil